Salah balik kuliah wis kon ngombe gombal saakeh iki. Apa to balik-balik berisik wae? Iki lho, bahan akeh kok enek. Alah, laundry-nya apa tuh wae? Ora sih mesti. Nyei, ya kono iki ya bisa sih wangi rapi meh. Ora percaya. Ini wangi iki lho iki. Kalau main tok percaya. Kalau kamu tok Iya. murah mah. Halo, niki saking Podomoro Laundry, untuk bisa dibantu. Enten Mbak, iki klambiku oke, aku tidak sempat kembali. Aku tugas kuliahku ki numpuk ono lho. Nah, klambiku tuh ono sing arep tak anggo sesuk. Oh, sakit Mbak. Tapi aku ora iso ngeterki rono Mbak. Ning Podomoro Laundry sakit mendet langen teke, jadi Mbak ora perlu repot-repot mikir. Ngono to. Mungkin Mbak ngirim alamat, laundry-nya tak mendet. Podomoro Laundry, solusi klambi reket. Podomoro Laundry duweni layanan antar jemput. Layanan antar jemput iku dijamin gratis. Dijamin pakaianmu resik, wangi, lan rapi. Yen ora wangi, Podomoro siap balikke duitmu 100%. Podomoro Laundry. Niki Mbak klambine. Oh iya, makasih. Nggih. Piye? Sira. Piye? Resik, wangi, rapi, murah mana? Besok-besok aku langganan Podomoro Laundry ah. Podomoro Laundry, wangi, resik, rapi.